Sepuh kawula. Mbak Mida. Ibu Vita saking Ladies Vita Salon ingkang Hey, Mbak kepareng Desi. ngrumpaka panggihipun sedap maca pinanganten kekalih ing titi kalenggan menika. Hai, Mbak Ela. Kula kepareng ngaturaken lumampahing tata cara lumtinampi. Ketemu lagi dengan Mbak Ela. Wonten ini. Yang kemarin sudah bertemu. Tata cara ingkang badhe katindakaken. Salam kangen dari Mbak Ela. Angka setunggal pambuka. Angka kaping kalih tanggap wacana. Angka tiga Kangen banget. Donga pangestu. Ini juga milah sudah bertemu panutup. Kemarin ya di dalam Para video yang bapak, para ibu, vlog yang ketiga kalau nggak salah. Kalau yang ini masih perdana. Rawuh jengantika sami sampun Perdana. sawetawis dami. Anggen jengantika pinarak ugi sampun sawetawis dami. Oke. Nderekaken lampahipun Ketiganya ini diboyong upacara dari panggih pinanganten Amerika ya, dari Amerika, ini dari Jerman, yang ini dari Pramila India. Datan Edi Dari India. Datan Penny. Oh, ayo. Kula matur kelantur lantur Oh, ing tutur. Keparenga kawiwitan lumampahing I'm tata cara fine. lung tinampi temanten ing titi kalenggan menika kanthi Panas, toh, Mbak? wawasan umul Panas. Kitab sesarengan. Hot potato, potato. Wa syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Hot potato potato. Yes, Panas kentang-kentang. Yes. Oh, potato, potato. Yes. No, yes. Amin amin ya rabbal alamin. Ini namanya kipas, kipas. Kipas, Mugi-mugi. kipas. Kipas. Lumampahing Semua kipas. tata cara lung tinampi temanten ing titi Oke, kalenggan ini menika. Semua juga kipas-kipas karena di sini panas sekali ya, teman-teman. Do you have a lover? Allah. Apa itu? Apakah kamu punya kekasih? Ngaturaken puja puji astuti No. wonten zat ingkang maha suci. Single guys. Sinden saka Amerika. Kimangan es sindene. Saking Amerika. Ing menapa Apa iki, Pak? Wekdal sakmangke Mangan es. semasa Semongko. wekdal ingkang Semongko. Sumu. Watermelon. Watermelon. Mongkep ingkang panas. Kula sami dipun paringi sehat, dipun paringi sempat sehingga saged rawuh makempal wonten dalemipun Pak Marjikin dalah Ibu Sunarti. Saperlu nderek Seger to, Mbak? mangayu bagyo jauhpun pinanganten inggih menika Pas ambek suasanane ya. Utomo Tian Prasetyo. Lah iki pas karo suasanane ndak? Ima Agustina Ningrum Pas banget. putra putri saking lagi Bapak panas-panas. Marjikin dalah Ibu Sunarti. Panas menteng-menteng. Nomor kali sholawat sholawat Menteng-menteng, guys. Muhammad sallallahu Iki alaihi bangga wasallam. kipas-kipas ae Ingkang sitok kita iki. tansah mawantu-wantu sahabatipun ing benjang yaumul kiamah. Tidak kuat dengan hotnya. Kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Orang nyerang wa es teh, ala Mbak. alihi wa Tidak ada sahbihi es ajmain. Tidak ada es teh. Adanya Kula Es teh. sami Adanya es mangke buah. pikantuk Es sahabatipun buah. wonten ing yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Astagfirullah. Para rawuh sami Kita minum. saderengipun matur Minum ini. kula nyuwun agung sih samudra pangapunten Wes. awit kaduk wantun cumantaka ngadeg wonten ngarsa penyiar dipun rayuk wonten ing sak menika. Ayo Sak guyu. menika tasih wulan Syawal kawula sak keluarga lan sak rombongan Guyu saking maneh. pihak pinanganten kakung ngaturaken Allahumma taqabbalallahu ma Iki bose paling lucu, guys. Taqabbal ya karim minal aidin wal faizin, segala kilaf mohon maaf yang Iki Pak RT, Pak RT, Pak RT, Pak RT, Pak RT. Eh Pak RT. Salajengipun RT paling berprestasi. nomor ingkang sakterusipun kawula pasrah dumateng Es teh, es Es buah teh. iki, es buah iki. keluarga Ora dalem ijo, Mas. sak Gak ono mriki susune iki tak presno dhewe iki nang kono. kanthi Kok ora ijo? Tak presno ucapan susune tak presno. Naik ora ijo? Bismillahirrahmanirrahim. Gak ijo iki. Allah Gak la ijo, Cak. haula wala Eh, ijo. quwata Gak ono illa susune iki tak presno billahil dhewe. azim. Ora seneng kene iki. Pihak pinanganten Jangan dong. Iki Utama Tian luar Prasetyo biasa iki. Eh, putra kakung Upload-e, Mbak. saking Bapak Anam ngono, Rosali tidak dan boleh. Ibu Restuning Tinulaksih saking Kota Sidoarjo Kasih iki sih, Mbak. kanthi ikhlas lillahi ta'ala kawula aturaken ingkang sepindah dumateng Kasih iki, Mbak. pinanganten putri inggih menika Nimas Iki sih, Mbak. Ima Agustina Ningrum panjenengan Nah, iki tukang sarone perdana iki. Blegere insyaallah Susu mana ada langkung punya. paham. Nomor kalih kawula aturaken dumateng Bapak Marsikin dalah Ibu Sunarti Andalan. Selami anak kawula Babine kecilian. Sumendi jumeneng wonten ing dalem mriki kados pundi Aman, yo. anggenipun obat-obatan. Aman. Lagi driver iki, supir travel. Kawula selaku orang Jawi pos pasrah bongkoan kados pundi anggen. Halo, Mas Tommy. Panjenengan. Ingkang angka tiga Pamur. dumateng lingkungan RT 10 RW sekawan Mam S. sak menika Aku ora kok bagi. pihak Telas. penanganan kakung Pak Komeng. dalam rangka penyesuaian diri utawi adaptasi dan Halo guys, ini kita akan masuk ke season yang kedua. Panjak yo, Hu. Ini masih make up. Ayo guyu. Guyu maneh. Oke, kita akan berkenalan lebih dekat dengan para artisnya New Armada yang diboyong dari berbagai kota. Yang pertama ada Mbak Ellen. Mbak Ellen ini yang kemarin ya, mungkin teman-teman masih ingat dengan Mbak Ellen. Oke, Mbak Ellen. Ya. Ini juga Mbak Desi yang kemarin Iya. dari mana Mbak? Dongko ya? Dari Dongko. Asal Dongko Trenggalek. Sudah punya istri, suami? Belum. Belum. Ini Mbak Ella, ini sing ditutul-tutul iki ya, Mbak. Iki. Heeh. Iki. Alugorone kok tutul-tutul ning pipi. Iki kan. Alu nutulne aja ning pipi lho, Mbak. Lah ning apa? Ning moto. Ini namanya Bedak. Bedax, Yes, beda. make up, Makeup. make up, Makeup pakai secincara. secincero. Secincara. Ini mau ngapain kok make up kayak gini? Mau badut. Mau badut? Yes, guys. Oke. Oke. Coba lihat cantiknya gimana cantiknya. Oke. Kasih kiss dong. Alugoro. Alugoro, kasih kiss. Oke, makasih. Ya. Kiss bye dari Mbak Ella untuk teman-teman semuanya. Oke. Semuanya. Kasih kiss bye, Mbak. Oke. Mbak Ellen. Oke. Ini masih perawan iki. Ini masih perawan. Oh. Wes. Kalau yang ini masih perawan. Single. Ini setengah-setengah ini. Perawan ya perawan, tapi enggak juga enggak. Ya Allah. Ya Allah. Oke. Kalau yang ini sudah punya istri suami, Mbak? Kalau di sini belum, tapi kalau di rumah? Ya, ada. Hmm? Ya, ada. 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 Oh, ada. Ada. Ki musisine, musisi plus pengrawit kaya ngevlog kae. Ki Pak Gatot. Oke, wah, cewek ayune. VC. Pak Gatot di mana? Pak Gatot ini selain musisi juga merupakan driver ya. Jadi untuk Anda yang ingin berpergian silakan hubungi Bapak Gatot Nursidi. Nah, di sini. Drivernya Indonesia. Nah, ini Pak RT, Pak RT. Pak RT. Main apa, Pak? Sip, Pak. Ini Pak Guru. Nah, ini selain musisi juga merupakan seorang guru bahasa Indonesia di SMP Negeri 1 Ndongko. Oke. Oke. Ini Pak Chandra pribadi. Ini bosnya New Armada. Bosnya si enom, beh. Urung bojone loro. Hop, hop. Ditakoni lagi sing kesane ditakoni. Yang ini Pak Mur. Anak masjid. Hai, Bro. Oh, Pak. Mau tahu, kita mau tahu. Iya. Ho itu sebenarnya kan Bapak yang memulai dengan kata-kata Dibawa itu. dari jaranan, Mas Ali. Dari jaranan, ya kan waktu itu rame ya, viral dengan ya, karena adanya saya jaranan. memulai aktivitasnya dari jaranan dulu. Memulai aktivitas dari jaranan Jaranan dulu, dulu. kemudian naik menjadi Elektron, elektron, ya. terus ke campur, Ke campur sari. Oke, jadi jenjang karirnya seperti itu, teman-teman ya. Dimulai dari MC jaranan, kemudian naik ke Elektron, elektron, dan karirnya naik lagi menjadi MC campur sari seperti sekarang yang teman-teman lihat ini. Oke. Jadi itu masih terbawa sampai sekarang karena itu merupakan ciri khas ya, ciri khas dari Pak Murtoyo itu sendiri. Pak Mur Blangkon ya. Tapi luar biasanya dari Pak Mur ini dimanapun berada tidak pernah lupa dengan sholat. Masjid. Ya. Jadi seperti Karena itulah. kewajiban itu, Mas. Itu merupakan kewajiban. Dimanapun berada, seorang Pak Mur ini tidak lupa dengan yang namanya sholat. Ini sangat rajin sekali, walaupun waktunya sangat terbatas, beliau tetap menyempatkan diri untuk melakukan Amin. sholat. Amin. Amin. Ya, mudah-mudahan menjadi berkah untuk Pak Mur ya. Oke. Oke teman-teman, ini kita mau kembali ke atas panggung karena jamnya sudah menunjukkan detik-detik untuk kita show ya. Show kayak geng-geng show. Ya wis pentas ngono wae, ora usah show. Oke, kita naik ke atas panggung. Mas Chandra sudah menempati posisinya, kemudian disusul dengan Pak Gatot. Nah, ini para musisi dari New Armada yang sudah siap untuk menempati posisinya masing-masing. Pak Gatot pada saron 1, itu Mas Agung di saron 2. Nah, ini Pak RT, Pak Agus di Demung 1. Nah, ini Mas Ari untuk drummer sekaligus kendang dangdut, dan saya sendiri berposisikan sebagai ini ya teman-teman, kendang. Oke, kita akan segera mulai untuk pentas malam ini. Sudah dari tadi siang dan kita tinggal melanjutkan untuk season yang kedua. Oke, saya sendiri juga sudah menempati di posisi saya. Seperti itu. Pak Agus. Jadi Mas Komeng mau sing uripi lampu? Urung munggah, wis ora apa-apa. Ora dadi kaya ngopo. Rumah sakit jenengan.